Wis duwe bojo isin godani bojone kancane. Ora nglakoni mung maido wae. Ngajak ngopi, peseni es teh. Nongkrong karo aku ngrasani kae. Nongkrong karo kae ngrasani aku. Janjine sehidup semati, ono sing luwe sugih minggat tuman. Ngakune jomblo, jebule pacare suwidak rolas tuman. Direwangi cat, nganti wengi malah ora sido dari pacare tuman. Jomblo sambat, duwe pacar sambat tuman. Ibadah ora tau, jaluke mlebu swarga tuman. Nongkrong karo kancane mung modal korek tuman. Nyilih duit, ngemis-ngemis, giliran ditagih, muring-muring. Tumang. Utang nyur padu. Tumang. Wis kadung cinta, jebule cahe ora. Tumang. Ditolak cewek, alasane kamu terlalu baik. Gelem ngeloni, ragelem ngeragati. Tumang. Ngomongnya OTW, padahal isi adus. Tumang. Pas pacaran, pamering sosmed. Pas putus, galone wolong turunan. Ciri cewek, kita temanan aja ya. Tuman. Ciri ini ngajak ngopi, malah ditinggal HP-an. Tuman. Nongkrong rame-rame, podo HP-an dewe-dewe. Tuman. Pacarane karo aku, tapi rabine karo kai. Tuman. Tuman. Update status ngerasani tangga nih. Tuman. Nyakune rondo, jebule dudo. Keliru. Nyakune rondo, jebule duwe bojo. Tuman. Ngutange penak, nyaure ruwet. Tuman. Nyakune perawan, jebule anak limo. Tuman. Jirene diet, kok mangan terus? Tuman. Selfie mode percantik di full ke. Tuman. Gayane WA pacare, jebule WA liane. Tuman. Ngomongnya ran duit-duit, tapi blonjo terus. Tuman. Pik ning ngarepku, elek ning guriku. Tuman. Tuku barang apik, tonggoku gupuh. Giliran butuh moro, giliran ora butuh ngilang. Tuman. Pamit turu jebule telepon karo wong liya. Tuman. Takon rego minat inbox. Tuman. Di WA cuma diwoco. Tuman. Ngomong kangen padahal modus. Ngerti foto profil ayu langsung diin. Ngerti mak-mak ayu dijak kenalan. Tuman. Petan karo rasan-rasan. Paketan tek gawe mode gratis. Tuman. Lemu dirasani, kuru dirasani. Tuman. Aku sing berjuang, dhewe sing mbok sayang. Tuman. Kerja terus ora rabi-rabi. Takon-takon rabi ae. Wis kesel aku rek gedabrus saiki mang, tuman-tuman ae. Sampai sirai benjut sakne sampe nangis yo lek. Wis ya, bar ya. Sakne ya nangis lho. Lho, terus nangis lho cair lho. Oke, terima kasih sudah menonton video saya. Semoga Anda terhibur dan jangan lupa subscribe, like, komen, dan share jika video ini bermanfaat.